Dilajengaken adicara kaping gangsal inggih punika sambutan ingkang badhe dipun sampaike dening Rama Kyai Haji Abdus Syukur dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten dalu menika kita tansah pinaringan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat sehat, nikmat tetap iman dan Islam. Sehingga wonten dalu menika sami-sami saged memenuhi undanganipun keluarga besar Pondok Pesantren Ahladi. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten dalu menika tansah dipun catet dening Allah dados amal sholihah, Allahumma amin. Monggo para bapak saha para ibu ingkang tasik wonten margi, monggo kula aturi pinarak wonten kursi ingkang kosong, monggo. Monggo. Selajengipun para rawuh, para bapak saha para ibu, ing mriki kula atas nami wakil saking segenap keluarga besar Pondok Pesantren Ahladi sepindah matur sembah nuwun atas rawuh panjenengan sedaya wonten acara dalu menika. Nggih menika acara mengeti khalipun simbah Kyai Haji Abdul Hadi saha simbah Kyai Haji Fathur Rahman saha sedaya masayih wonten Pondok Pesantren Ahladi. Mugi-mugi kanthi dipun pangeti kholipun kita sedaya pikantuk barokahipun, dipun catet dados santri-santri beliau-beliau ingkang sedaya kala wau mugi-mugi dados sebab kita pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Para rawuh nuwun sewu, kula niki ngomongnya rontok ngos-ngosan. Nggih nuwun sewu kula niki nggih ya napa nggih? Ajane nggih mboten patek pantes ngomong teng mriki niki. Tapi kalih keluarga niku dipelkoto, pokoke sampean cak sing munggah. Nggih bismillah nggih. Nah, soalnya kula niki kondisi nggih mboten patek fit saestu nggih. Mila sangi menika astas nami sedaya keluarga Pondok Pesantren Ahladi nyuwun agungipun pangapunten. Mbok pilih ing dalem ngawontenaken pengetan hal para masaya menika wonten ingkang kirang ngrespaken penggalih panjenengan sedaya. Imo panggenan penghormatan napa kemawon. Sekedap keluarga nyuwun agungipun pangapunten. Ugi boten kesupen segenap keluarga matur sembah nuwun atas sedaya bantuan panjenengan sedaya rupi napa kemawon. Mugi-mugi bantuan panjenengan sedaya sehingga kelaksanaan acara haul menika bantuan panjenengan sedaya dados amal sholihah, Allahumma amin.
niki informasi ini pun Gusti Reza dalam perjalanan sepindah malih para rawuh, monggo mugi-mugi rawuh kita menika mbeta barokah, barokah dumateng awak kita piyambak-piyambak, barokah dumateng keluarga kita, barokah sedaya putra putri kita dados putra putri ingkang saleh salihah. Allahumma amin. Nuwun sewu para ibu niki dalemipun napa padangan tok napa enten sing sak njabane padangan ngoten. Cepu enten. Ngerau nggih enten. Tinggang payaman wonten. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak cerita. Nggih. Kula tak cerita. Nggih. Nek wau pun kuwata sambutan sing cerita kan dereng enten. Pondok Al-Hadi niki ingkang merintis jumenengaken nggih menika Mbah Abdul Hadi. Rumiyin mboten enten jenenge. Rumiyin terkenale Pondok Pengkok. Mboten enten namanya Pondok Al-Hadi, Pondok Pengkok. Nggih kados pondok-pondok sing Tebu Ireng niku kan mboten gadah jeneng. Pondok Termas nggih mboten gadah jeneng, Pondok Langitan nggih mboten gadah jeneng. Riyen Al-Hadi nggih mboten gadah jeneng, terkenale Pondok Pengkok. Mbah Hadi niku aslinipun putrane Mbah Yai Hasan. Kenal Mbah Hasan? Mbah Hasan niku daleme sedopok desa Ngeper Kidul Indono niku lho. Enten dalem Indono. Nggih niku asale Mbah Hadi niku putrane Mbah Hasan daleme dusun Dopok desa Ngeper, nggih. Pertama kali Mbah Hadi niku dipun pundhut matu kalian Mbah Yai Abu Syukur Ketawang. Payaman Ngerau. Mulane kula tangket enten sing daleme Ngerau. Nek Ngerau berarti kenal Payaman nggih. Lah niku Mbah Hadi pertama kali dados mantune Mbah Yai Abu Syukur pikantuk Mbah Nyai namanya Mbah Nyai Mutahara. Insyaallah. Pikantuk putra setunggal namanya Mbah Khalil. Mbah Khalil niku riyen dipun pondokaken tenggone Jombang ngantos dipun pundhut mantu kali Mbah Yai Jombang ngedekaken pondok namanya Pondok Sukapura Ndiwek. Celake Tebu Ireng. Terus Mbah Nyai Mutahara kapundhut. Mbah Nyai Mutahara kapundhut. Nah terus Mbah Nyai Mutahara nuwun sewu, Mbah Hadi terus dipun pundhut mantu kalih Mbah Yai Murtadha. Mbah Yai Murtadha niku sing bangkoni niku Langgar Al Muqarrabin Kilen niku lho. Nggih, ngertos Langgar Al Muqarrabin. Nek sing pekok mesti ngertos. Niku asale Mbah Nyai Murtadha. Putune niki Mbah Yai Ahmad Dahlan iki putune Mbah Murtadha, nggih. Lah pikantuk dados mantune Mbah Murtadha, pikantuk garwa namine Mbah Salbiah. Lah kali Mbah Salbiah niku gadah turun kuwatah. Nggih, dados kali Mbah Salbiah gadah turun kathah. Antawisipun Mbah Rodiyah Randu Blatung, Mbah Kodisa Peting, Mbah Kalib. Mbah Kalim niku ceritane Mbah sepuh-sepuh niku putrane Mbah Hadi namine Mbah Kalim niku tiyang Dogdeng. Terus riyen enten masalah teng pasar Padang dirok meh ambruk. Mbah Kalim niku dados mantune Mbah Afandi. Mbah Afandi niku leril sing sakniki dados planet ban. Riyen kuwi daleme Mbah Afandi. Lah Mbah Kalim niku mantune Mbah Afandi niku putrane Mbah Hadi sing nomor 3. Terus sing putrane Mbah Hadi nomor sekawan Mbah Khofsatun. Khofsatun niku garwane Mbah Fatkur Rahman, penerusipun Mbah Hadi. Ingkang sakmenika dipun kholi. Nah, terus Mbah Kalim Mbah
putrane Mbah Hadi niku Mbah Rodiyah ngrandu patung Mbah Khadijah niku Peting, terus Mbah Kalim, terus Mbah Khosyatun, Mbah kula niki nggih pikantuk Mbah Fatkur Rahman. Terus sanese malih kuatah Mbah Tengkertosono kuwi enten kalih Mbah Taslim, Mbah Mi, kalau ngeri Mbah Mi ngoten mah, teng dadapan Mbah apa Mbah Muntama garwane Mbah, terus mriki Mbah Siti Kamidah, terus teng Tawang niku Mbah Tafsirah, Mbah Matamrin teng mriki niku putra-putrane Mbah Hadi. Dados putrane Mbah Hadi ini kuatah. Nggih. Nah, terus nuwun sewu dilalah kersane Gusti Allah. Putrane disebat putih-putih niku nggih cilik gede pun dipun paring amanah ngopeni masjid minimal ngopeni musala. Lah sing nerusne teng mriki niki Mbah Fatkur Rahman mantunipun Mbah Hadi ingkang nomor sekawan. Lah niki lah sing gadah keturunan ingkang nerusne sampai sakniki keturunan Mbah Fatkur niki, nggih. Nah, terus nuwun sewu. Mbah Hadi niku riyen dados mantune Mbah Abu Syukur pikantuk garwa namine Mbah Mutahara. Lah Mbah Mutahara niku gadah sederek jaler namine Mbah Usman. Mbah Usman niku dados mantune Mbah Hasim Jalaan. Mbah Usman niku dados mantune Mbah Hasim pondok Jalaan, tapi pondoke katon masjid sakniki. Terus Mbah Usman kali Mbah Hasim kali Mbah Busur ditandur teng Cepu ngetene pondok namine sakniki Pondok As-Salam. Ngertos nggih? Dados Pondok Al-Hadi, Pondok Tawang, Pondok As-Salam Cepu, Pondok Mbah Hasim niku enten benang merah. Benang merah ngoten niku. Nah, sakniki sing tasih eksis Al-Hadi, terus As-Salam Cepu, terus Abu Syukur Tawang. Gusti Isa pun rawuh napa dereng? Dereng. Nggih. Terus nalikane Mbah Hadi mbangkoni pondok, kula diceritani kele Mbah Dahlan niki. Mbah Dahlan niki kan putune Mbah Murtado. Mbah, kenging napa Mbah Hadi kok didongsong nang pinggir kali? Terus Mbah Dahlan cerita kula, anu Kur. Mbah Salbiah kuwi wedok dhewe, liyane dulure lanang-lanang nakal-nakal. Mbah Hadi ditukari ae. Akhire kali bar pondok didongsongne pinggir kali, nggih. Dados Pondok Al-Hadi niku asline niku teng mriku pinggir kali, mboten teng mriki. Majepe ngaler, ngadepi stasiun, mboten medal mriki. Daleme Mbah Hadi niku asline Majeng Ngaler, sing sakniki dipun panggeni Mbah Ambani niki asline. Dados daleme Mbah Ambani niku asline daleme Mbah Hadi Majeng Ngaler, pondoke niku mriki piyen Majeng Ngaler kalih Majeng Ngaler. Terus mriki niki wingking, mriki pawon riyen, nggih. Lah sakniki ganti wajah. Riyen kan santrine saking Porodadi, saking Gresik niku tumpakane sepur, nggih. Nah, termasuk Mbah Fatkur Rahman niku asale Porodadi. Putrane Mbah Yai Sueb asale Ganjing Jambon Porodadi. Niku santrine Mbah Hadi terus dipek mantu, nggih. Riyen nggih napa istilah niku? Khodam teng dalem. Zamane Mbah Hadi, Mbah Fatkur niku khodam teng dalem. Terus Mbah kula niki Mbah Nyai Fatkur jimin sik sugeng kula kocoi. Mbah, sampean paling dhisik nek Mbah Fatkur ngeterne blonjo ke pasar sampean nglirik kowe iki kur kon niku mbah kula kocoi niku. Soale riyen putrane Mbah Hadi mboten enten sing teng pasar santri-santri jaler-jaler niku termasuk Mbah Fatkur nggih. Kula kocoi paling sampean njik nginceng kali Mbah Fatkur. Kowe ki enake kur ngono iki cerita Mbah Mak. Ya. Nah, terus terang
nek dipun tangkleti persisnya Al-Hadi iki ngadeke tahun piro niku nek persisnya niku mboten nyateti namung dihitung-hitung putrane sing dados mantune apa garwane Mbah Fatkur niku mbah kula nggih Mbah Kasyatun niku putra mbajenge namine Kaji Rohimah niku kelahiran tahun 32 berarti niku anak pertama Mbah Fatkur Rahman akhirnya di kula hitung-hitung paling mbah kula niku kelahiran sekitar tahun 16 kirang langkung lah terus informasi Mbah Hadi niku sedone sakderenge merdeka sakderenge Indonesia merdeka Mbah Hadi kapundhut wong putrane sing alit-alit Mbah Siti Hamidah almarhum Mbah Tafsir almarhum niku nek kula tangketi persis tahun 7 nggih mboten nyaket nyerita wong aku jek cilik kok kuwi dadi mboten nyaket cerita lah terus Mbah Fatkur ku dados putu mantune Mbah Hadi nggih mulai tahun likuran niku antawisipun mulai dados santri ngantos dados mantu tahun likuran akhirnya Mbah Hadi kapundhut Mbah Fatkur meneruskan pondok niki nah termasuk santri-santri nggih Mbah Yai Suhud niki santrine Mbah Fatkur ning Mbah Fatkur nggih nuwun sewu boten dipun paringi yuswa panjang antawis tahun 56 nggih Mbah Fatkur kapundhut wedal niku putra mantune nomor sepindah Mbah Yai Abdurrahim bapakipun sing sinten nggih niku mara sepe Pak Ambani rumiyin terus Pak Kusen Cepu niku putrane Pak Abdurrahim niku mantu pertama pun Mbah Fatkur Rahman terus mantu keduane Mbah Kaji Iksan Kemantren terus mantu ketigane Mbah Yai Suhud pikantuk garwa namine Bude Hafidhah niku mantu sing nomor 3 terus Mbah Fatkur sedo mantune 3 tapi sing mukim teng mriki kalih Mbah Yai Abdurrahim kalih Mbah Yai Suhud terus sing Mbah Kaji Iksan niku mukime wonten Kemanten Kedong Tuban mrika nah nalika semanten Mbah Yai Suhud nggih tesih 6 Mbah Yai Abdurrahim nggih tesih 6 hobine iku bisnis nggih Mbah Yai Suhud nggih bisnis Mbah Yai Abdurrahim nggih bisnis riyen Mbah Abdurrahim juragan kain nggih Mbah Abdurrahim santri kula diceritani kalih Bude asale saking mrika Sraya nek boten Klentus Mrejo niku terus Mbah Kaji riyen mondok niku tampung disangoni pitik jago sak pasang terus niku terus disade didamel kulaan dom bolah didol teng tampah kelitikan teng pasar Padangan niku Mbah Abdurrahim mantune Mbah Fatkur sing pertama terus akhirnya berkembang piyambake kulaan bola akhirnya dados juragan bola ngejoki bakul tenun tukang tenun Pak kain itu akhirnya dados juragan kain tiang damel bola kain ditumbas piyambake atau si dados juragan niku mantune Mbah Fatkur sing pertama dados juragan kain akhirnya nggih nuwun sewu cara ngopeni pondok nggih boten patek napa nggih mboten patek maksimal ngoten lho nalikane kula tesih alit Mbah Fatkur pun sedo niku nggih nderek ngimami teng Langgar Wetan terkane pun Langgar Wetan dados nuwun sewu sak sampunipun Mbah Fatkur sedo Pondok Al-Hadi niku kenging dipun wastani pejah pejah santri ini kantun santri kampung kula mireng-mireng termasuk niki Bapak Yai Sun niki Pak Yai Mas Duri niki termasuk santri kampung sing nunggoni gotaan kalau diceritani tiang sepuh-sepuh ini termasuk terus kiai ini Mbah Fatkur sedo terus
putrane niku Mbah Fatkur putrane tesih perawan cilik-cilik sing 3. Setunggal ibu kula wedal niku nggih nembe umur pinten nggih? Umur 10 tahun. Terus Bunyai Siti Jazilah Bunyai Nasuha niku nembe umur sekitar 8 tahun. Terus Bunyai Fatimah niku nembe umur 6 tahun. Dados Mbah Nyai Fatkur rondo niku ngopeni lare alit-alit 3 nggih. Mak kula Bunyai Siti Nasuha, Bunyai Siti Fatimah perawan cilik-cilik nggih. Dereng rawuh. Dereng rawuh Gus Reza. Dereng. Nah, dados nalikane Mbah Faruk sedo kula diceritani niku sing dibaiat kalih masyarakat niku Mbah Yai Suhud. Dados kiyaine masyarakat di Mbah Yai Suhud, kiyaine pondok nggih Mbah Yai Suhud, tapi santrine telas kantun santri kampung. Mulane Mbah Yai Suhud mulai terkenal nggih. Mboten enten tiang kampung ning ngai Pak Suhud mboten. Mbah Yai Suhud mulai riyin memang sing dibaiat kiai iki Kiai Suhud niku. Tapi tesih enem santri miki kantun santri kampung. Akhirnya nggih terjun teng bisnis, terjun teng politik. Nah nika semanten NU niku tesih politik. Ngantos tahun 71 Mbah Yai Suhud dados DPR NU Kabupaten Bojonegoro. Terus tahun 77 Pak Lek Sokran niki DPR P3 Kabupaten Bojonegoro. Lah sing mboten nate terjun politik niku Istiqomah Bayi Nasuha. Niku pokoke ngupani pondok mawon niku. Mboten patek hobi politik. Gila niki legawane menungso pinter-pinter nggih. Dados sing fokus ngupani pondok Bayi Nasuha. Nggih. Nek Bayi Suhud, Bayi Sokran niki tesih mambu politik, mboten mambu terjun politik. Mbah Yai Suhud DPR NU, Mbah Yai Sukron DPR P3 tahun 77. Nggih. Nah, lajeng nalika semanten teng kampung niku enten namine Mbah Yai Mahfud. Mbah Yai Mahfud niku salah setunggalipun tokoh NU Padangan. Niku ndamel madrasah namine Minung. Termasuk muridé Bunyai Nasuha, termasuk Bunyai Fatimah niki muridé Mbah Mahfud zaman niku Minung. Nggih. Lah, terus mriki enten pondok bangunan nganggur mboten enten sing ngonggoni, terus minune niku diboyong teng pondok. Nggih, diboyong teng pondok niku persisé kula mboten ngertos tahun pinten. Tapi kula penangi tahun 29 niku pun MI, mriki pun MI. Muridé nggih mulai ndono ngasinan, muridé ngeblek teng mriki, termasuk kula. Terus dados senajan to pondok niki pun mboten enten santrine tebih, ning alhamdulillah tasik lumampah santri kampung. Terus tahun 29 mulai Mbah Yai Nasuha teng mriki pikantuk Mbah Nyai Siti Jazilah. Terus Mbah Yai Sukron tahun 6 nggih dados mantune Mbah Fatkur nggih mangkin teng mriki. Akhir terus ngopeni pondok sing pecah ning santri kampung terus tetap berjalan. Terus bapak kula bagian ngopeni madrasah ngoten niku. Nggih, ngopeni madrasah asale pindahan saking kampung dipun pindah teng pondok niku termasuk bapak kula sing ngopeni madrasahe, sing ngopeni pondoke Mbah Yai Sukran kali Mbah Yai Nasuha. Nah, selajengipun tahun 77 madrasah ibtidaiyah teng mriki niku pletes pecah. Soalnya mboten enten muridé. Nggih. Nah, bakda niku terus cacak kula putrane Pak Adi Suhud niku wangsul sange pondok Tebireng. Nggih. Terus madrasah ibtidaiyah pecah. Cak Mizan Sakroni ngerintis ndamel madrasah diniyah siang niku tahun 77. Nggih.
Nggih. Nah. Mulai niku terus lari-lari SD, lari SMP, wilayah Padangan sami sekolah madrasah diniyah nek siang. Sungopeni nggih sareng-sareng. Tapi ingkang menggerakkan niku tenaga mudane almarhum Bapak Mizan Sakroni. Nggih terus akhir iki cancut sedaya nggih. Bapak kula nggih Pak Lek Nasoha, nggih Pak Lek Sukron. Wis cancut ngopeni madrasah diniyah siang. Nggih. Termasuk Pak Disuhud. Ning nuwun sewu nalika semanten Pak Disuhud niku golongan sepuh. Dadi nek santri diniyah nek ngaos mrika termasuk niki santrine Pak Yai Sandili niki riyen diniyah kita mriki ngaos teng ngene Mbah Yai Suhud tahun 80 pinten ngoten lah niki jenengan tanggal tidak tasik niki Mbah Yai Sandili niki riyen muridé Mbah Suhud tapi Mbah Suhud karo sepuh mboten riwarwi mriki ngaose teng dalem mrika termasuk tantrine Pak Yai Sandili Pak Yai Kasmu riyen nggih. Nah saking tahun 77 niku mulai enten madrasah diniyah terus enten lare-lare njaba maksud kula niki lare Gading, lare Tambak Rejo niki nderek sekolah diniyah terus teng pondok. Ah niku termasuk angkatane kalau siang kula panggih angkatan pertama Kang Maliki Gading terus enten sing tapi riyen santrine niku mulai santri Jawi mulai teng pondok tapi santri napa nek ngarani niku intine mboten santri mboten disangoni tiyang sepuh ngoten lho nggih sedaya niku nderek nggone dalem-dalem enten nderek Pak Ambani enten sing nderek nggone Mbah Nasuha enten nderek Mbah Sukran pokoknya sedaya sing gadah sawah-sawah niku didereki santri. Nggih, niki ceritane tahun 77, nggih. Nah. Terus bakto niku nggih. Pondok terus berkembang. Wonten madrasah diniyah terus akhirnya berkembang. Terus dipun ngadakne hall. Kados ngeten niki. Tapi hole mboten katok ngoten niki wah lah niki kelak mewah megah. Awal alih hol niku riyen kula imut ndukene Mbah Yai Amin saking Gubuk Semarang, Mbah Yai Yasin saking Blitar. Zaman riyen mboten salone ger mboten. Corongan niku dicikak pringing daur, nggih. Terus lampune mboten listrik, Petroma. Dadi nek enteng mintir-mintir enten santri sing ngompo. Nggih. Mboten dikangge diesel. Spikere nganggo aki. Niki zaman tahun 77. Soalnya listrik dereng enten niki. Listrik teng pondok niku nembe mlebet tahun 79. Ya terus tahun 77 78 dereng enten listrik. Nggih. Listrike niki nembe pinggir ratusan niku ngene Pak Diadur Rahim niku liki listrik niku tahun 79. Dados ini pengajian memiliki nggih ruwame kadang ngeten niki. Tapi mboten ngangge listrik, ngangge Petroma. Dados seminggu sak dereng ngono santri pun terokan nggawe cagak lampu jijik-jijik sampai teko rados samriko. Niki cerita, nggih. Nah, sak sampunipun pondok ngadakane hall nembe dirembuk. Iki dijenak napa pondok iki? Nembe dijenakane Pondok Pesantren Al-Hadi ngemuti Mbah Hadi sebagai pendiri ngantos sak niki nggih. Nah, tahun 80 sampai 90 tahun 84 intine nuwun sewu ingkang istiqomah ngopeni pondok niku nuwun sewu Mbah Nasuha. Nek Mbah Yai Sukron niku mlebu metu nggih teng pondok nggih teng jaba golek dana nggih napa-napa. Mbah Yai Nasuha pun kaya-kaya niku dil-dilan kaya Mbah Sukron. Nggih. Nek nimbali Kang pokoke
sampean sing istiqomah ngopeni ngajine, aku tak golek-golek. Wekdal niku dereng enten generasi urusan bangunan napa-napa Mbah Yai Sokran. Nggih. Nalika semanten. Terus tahun 80 Pak Mizan Sakroni pamit badhe teng Saudi ning terus nyantol tenggene Jakarta ning bakto niku terus teng Saudi bolak-balik ben taun ngantos peh kapundhut. Terus bapak kula nggih ngoten diboyong teng Bondowoso. Dados teng mriki kantun Mbah Yai Nasuhah, Mbah Yai Sokron, Mbah Yai Suhud. Cuma Mbah Yai Suhud pun paling sepuh. Paling sepuh. Dados nggih ngaose Mbah Suhud niku terutama nek siam niku Mbah Yai Suhud nek bar ngasar ngaos bidayah niku sisik eling nggih. Lah nek zamane diniyah awal nggih ngaos teng dalem mriku teng pondok namung nek siam tok Mbah Suhud niku. Terus Mbah Suhud istiqomah ngaos tafsir napa Al-Ibris teng Langgar Mukarrabin neresne perjuangane Mbah Murtado. Nah, terus dangu-dangu santrine kathah ning nuwun sewu. Santrine niku tasik santri kalih sekolah. Artine di atas 80 pinten ngoten santrine nang mriki mondoke sekolah teng Sanawiyah teng Aliyah Kidul niku. Nah, nggih. Terus tahun 84 niku enten tokoh NU namine Pak Soleh Rohim. Nek sing kirani sepuh-sepuh nami mireng. Tokoh NU namine Pak Soleh Rohim niku riyen damel TK teng lore masjid. Lore masjid itu riyen namine SD Pancasila. Terus Pak Soleh Rohim ndamel TK nderek namine SD TK Pancasila. Nah, terus kirangan tahun pinten kula mboten ngertos TK Pancasila niku gampile temriko kecamatan damel TK namanya TK Dharma Wanita dikelola kali kecamatan manggone tenggone SD lere masjid namanya TK Dharma Wanita. Terus TK Pancasila sing dipun dekne Pak Soleh Rohim niku kali Pak Soleh Rohim diboyong teng pondok diserane Mbah Yai Sokran. Pak Yai Sokran niki kula gadah TK saking lere masjid kula mboten saged ngopeni serano Mbah Yai Sokran. Mbah Yai Sokran terus diserane muslimat termasuk sing mulang niki Bu Eni niki lho si Angop niki. Niki guru TK niki. Nah, Bu Eni to niki. Mboten. Seka pangkling. Termasuk Bu almarhum Bu Nurul Huda niku riyen mengelola TK muslimat namine TK Muslimat Pancasila. Pancasila niku nami gawan saking pindahan saking lore masjid. Nah, akhirnya tahun 90 kula ninggalne Padangan niku kula tahun pinten nggih? Kula tahun 79 pun ninggalne Padangan terus ngluyur teng pundi-pundi niku wangsul mriki tahun 92. Lah ini nalikane kula ngluyur niku sing ngopen teng mriki Pak Kaji almarhum Pak Kaji Toni Badawi, riyen Pak Kaji Mizan Sakroni, terus Pak Toni Badawi. Kula wangsul mriki tahun 92 diblekne kula masalah madrasah. Diblekne kula tahun 92 niku. Nah, akhirnya mulai 92 niku madrasah diniyah kalih pondok. Nah, pondoke nggih mulai Pak Sandili niki pun mulai dados ustad ngalian niku nggih. Lah nek Pak Gufro niki nembe niki mantu Pak Yai Sokron. Nalikane niku Pak Yai Hakim tesih teng pondok. Nggih. Pak Yai Hakim niku tesih teng pondok Langitan. Akhirnya sing ngopen teng mriki Pak Toni Badawi terus kali kula kali Pak Nidom almarhum sing ngopeni madrasah maksudipun nggih ngopeni pondok ngewangi Mbah Yai Sokran nggih Mbah Nasuhah.
niku ngantos tahun 2006. Tahun 2006 Mbah Yai Nasokah sedo. Bulan Februari tanggal selangkung. Kula seemut. Nah, mulai Mbah Yai Sukron niku Mbah Yai Nasokah sedo, santrine sing gede-gede niku kathah sing boyong. Pindah teng Langitan, pindah teng Sarang. Nggih. Akhirnya santrine iki surut gampange ngoten. Nah, niku Pak Yai Gufron tesih enggal teng mriki, pindahan saking Jakarta tahun 2005. Dados kondisi santri ditinggal Mbah Yai Nasokah niku santrine surut. Akhirnya kula kalih Pak Yai Gufron kalih Pak Yai Hakim mulai diskusi, yok nopo. Akhirnya terus tahun 2006 ngerintis ndamel SD. Tahun 2007 ngerintis ndamel MTS. Nggih. Terus tahun 2000 pinten Pak Gufron Aliyah. Pun 2018 menawi. Dados niku mulai ndamel pendidikan formal mulai tahun 2006. Nah, alhamdulillah ngantos sak menika pendidikan formalipun dirintis saking TK, playgroup, terus enten SDIT, terus MTS, Aliyah. Niki alhamdulillah diparingi berkembang. Alhamdulillah TK niki muridipun informasi nek boten salah sekitar 150. Nggih. Persise kula kirang ngertos tapi laporan nek wisuda ngoten niku TK niku murid sekitar 150 kalih playgroup. Terus SD niki sakniki murite 378. Nggih. 378 nek mboten salah. Terus MTS kula tangklet lari-lari kang standby niku MTS ini sekitar sekawan atusan. Terus Aliyah nggih nyedeki 200. Persisnya kula mboten gadah data nggih. Cuma kula tangklet niku tahun wingi Aliyah niku wisuda kula ningali piyambak lari swidak 5. Lah nek 3 kelas pe swidak 5 kan meh 200 nggih. Niki kondisi lembaga pendidikan wonten lingkungan Pondok Pesantren Al-Hadi. Lajeng alhamdulillah dari sisi prestasi sanawiyah nggih sering prestasi tingkat provinsi nate provinsi napa niku Tilawatil Kutub nggih Pak Guru nggih. Nah, Tilawatil Kutub perlomba maca kitab niku saking murid MTS, murid Aliyah kalau nani gadah pikantuk juara nggih. SD niki nggih termasuk prestasi yang agak menonjol, satu-satunya SD swasta di Kabupaten Bojonegoro yang masuk napa niku dados sekolah penggerak. Dados program Menteri Pendidikan niku enten guru penggerak, enten SD penggerak, sekolah penggerak. Nah, SD niki termasuk alhamdulillah pikantuk ono apa istilah ini. Namanya pokoknya sekolah penggerak, sekolah nopo niku, nggih. Nah, nggih alhamdulillah untuk tahun niki SD niku pun buka pendaftaran. Wingi informasi terakhir yang daftar pun 71. Nggih, untuk tahun yang akan datang. Nuwun sewu nggih. Manajemen tengkelengkan pondok niki yang real keranten saat niki pun mboten enten sing napa istilahnya paling berkuasa mboten enten. Niki pun melanjutkan tinggalane wong sepuh-sepuh. Nggih.
akhirnya dipun ambil kebijakan kangge pengelolaan lembaga pendidikan didum ingkang tanggung jawab ngelola TK Bu Siti Faisyah, playgroup Bu Liha. Niku penanggung jawab di atas nama yayasan. Ingkang SD penanggung jawabnya kula. Ingkang sanawiyah alia Pak Gufron. Ingkang pondok jaler Pak Hakim. Pondok putri Bu Nyai Nasokah kali Bu Nyai Fatim. Niku corong penanggung jawab. Masalah sehari-hari gidi gotong sareng. Niku kondisi real wonten lembaga pendidikan Pondok Pesantren Al Hadi. Mugi-mugi sedaya pikantuk pitulungipun Allah saged istiqomah mengelola lembaga pendidikan kangge kepentingan sedaya putra putri panjenengan sedaya nggih. Dados para bapak saha para ibu mekaten ingkang saged kula aturaken sepida malih atas nami keluarga besar Pondok Pesantren Hadi matur sembah nuwun atas sedaya bantuan panjenengan sehingga terselenggara peringatan haul tahun menika. Mugi-mugi sedaya kula wau dados amal saleh dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala ingkang dadosaken sebab putra putri kita sedaya dados generasi penerus Islami, dados putra putri yang soleh solihah. Allahumma amin. Tasik wonten sambutan malih kula tak istirahat riyen nggih. Nah, kalih ngrantos Gus Reza ini dalam perjalanan terus. Pun mbok bilih angsal kula matur wonten ingkang kirang ngrespaken penggalih kula nyuwun agungipun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.